ya kala pandung ya kumulung sata kula kan bagung ya jagat ya dia Bathara wasisaning Bathara jagat wangunipun menika Gusti Raden Gatotkaca kan beganan umpan sarimbit medak wonten ing wana Jati Ropeh wonten ing katos napa Raden ya tembung tanpa sirah mual kekabugenanku kembang perintahkan Prabu Puntadewa kadawan nyuwun wujuding kayu jati wulung kula budana ing dununge kayu jati wulung oh inggih mriki kathah lajeng jati wulung menika paduka badhe ngersakaken mula namung manggan yen wae tak bedhe monggo kula dherekaken Kajeng Jati Wulung menika paduka badhe bedha Kajeng Jati Wulung kula namung nyemanggaken ya banget tarima kasih menawa sira sedaya kali Jati Wulung kaya ngaturi ning Raden Gatotkaca lubunipun Prabu Nilotaksaka menika anak kula piyambak nanging menika ngrusak pindhahipun kula penging kula penggak ampun atos nggodha karo Bathari sedhekipun tansah pungguh kewala apa mengkene iki nang nika nggadahi wadyabala nggih menika celeng gumarung tikus jinada kebo gedhek sapi gawe nika sedhi mandraguna sedhi tanpa juru senjata tawa penjahe saged wangsul pulih gesang malih wala carane piye kula gadah pusaka naminipun pusaka pencok sari menika paduka tamakaken anak kula inggih menika Prabu Yo tak sopya sawadya balanipun mengkono kowe mentala mangka Prabu Nilotaksaka kuwi anak